Koyok ngene iki keadaane perahu seberangan Kali Brantas nang Desa Megalo, Kecamatan Megalo, Jombang. Ketok pirang-pirang padete kendaraan nang dhuwure perahu sing nyabrangno antarane Kabupaten Jombang barek Kabupaten Nganjuk utawa sakwalike. Gentenan kendaraan sing munggah perahu terus teko. Kabeh ya kudu antri, cek isok munggah nang dhuwure perahu. Tumpukan kendaraan iki gak mek teko montor, tapi yo brown fit. Sofian Hadi, salah sijine wong sing numpak perahu sabrangan, ngomong dee manfaatno sabrangan iki gawe nglesi macet nang jalur arteri, dee lagi isok teko nang sanak kandange. Dee ngomong barek penumpak perahu sabrangan iki isok nyepetno jarak timbangane lewat retak. Saliyane iku jalur iki kelebu jalur siji-sijine sing dianggap aman gawe nglesi macet. Iki polae nek liwat jalur arteri, ono pirang-pirang titik sing drawasi macet. Mulai teko jalur simpang telu Mangkereng sampai eksit tol Bandar Kedungmulyo marek tretek Ploso sing nyambung nang Jombang, Babat sampai Lamongan. Mas yo nang dino iki keadaane embong wis rodok lancar. Saiful Mualimin, CTV.